mangkon kan bang mai cung lên nó thanh khó khăn cô to cô akan kok rasa nama mlayu tekan endi Bopo yo Bopo yen enggak sawang saka kadang Kakang Kokrasana getak-getak sajae nesu Kakang Kokrasana nesu karo sapa lan saiki mapalo ning endi Bopo waduh iki kepiye nggonku wangsulan kedawasan tenan nggih ana ngopo Pak melayu tekan ngendi ya mau sembarang-barang ning omah kok kuat karet kabeh masih karak piye kok biasa kok iki ngene yo Nger Kakangmu kok krasa kan nututi mungsuhe banjur mangsaipun saking pundi mau wong praja Mandura Nger asmane Raden Harya Prabu yen pancen kowe mangun bakal kok tututi Kakang Kokrasana aku yo melu Kakang aku bakal tututi Kakang Kokrasana yo aku yo bakal nekuti wis kok elingno Kokrasana kae karepe kepiye dino kae
Kamu nembol lerku mambai Meletik mentolak Putusing seweng ulun Lamat-lamat kapun Lamat-lamat kapun Josoan terjoi Lain Waduh Saku sokoman bro Wede torireng Wayo Nanti koyo blonku tenan wah Jadi sampai saku mboten gede Saku pitik ku sing omah lho nggih kula mentos Pitik bangkok kureken koyo Iku jagone paman kula sono Nggih menika sawung saking Mandura Loh jenenge sapa mantan dijambak Hei Bocahan ngaku apa ini sapa Warnen keterke bumi Aping Broto Sino Broto Sino Kowe kang minangka jago saka Raja Mandura Ancen Wana Bayu Kamungka Mendra Parwaja Apat bote jago kowe Sampai wani kali ini gimana? Wah, bulan dari kambunan sidik wani mawon. Oh, somane kok musuh sing gede-gede ngono. Malah senengan kula musuh sing gede-gede. Kula cilik mboten mampeh. Senengan kula niku. Musuh kali kula. Paman Kroseno ribut nggih niki mangke mboten ketingal rame menawi mboten mawi totoan nggih kula ribut totoan menawa laranganipun negari larangan negara lah kaduwarga kanggo sing gedhe ora apa-apa totoan panguwasa praja disameke ora apa-apa Inggih kula sampun pinasaran Purwasesa dening Koko Prabu Basudewa dengan badhe nemplaken totoan pinten ning ampun kata-kata Prak sayuta wani wantun 10 yuta wantun 100 yuta wantun 1 miliar wayu sak miliar yo mikir sih iya Bratasena wani ora opane sak miliar wane ono nan wane ono sak miliar wani sak triliun wani ngoten ngaten mawon pun dipolke kemawon dimentokke sisan antek pol dipolke bisa oleh totoan totoane dur manuk pripun tegesipun manuke digurke boten sampeyan totoane dur manuk tegese pripun arepe mangke yen jago saking Mandura sing menang kula tak minggat saking praja saking Kadipaten Sengkapura semanten ugi menawi jago saking Sengkapura sing menang Prabu Basudewa saandhane kabeh klebu sampeyan minggat saka praja Mandura sanggup napa mboten nggih
Piye go jago? Piye wani ora wani wae buta kaya kowe mesti menang aku. Ya. Aku duwe kuku. Kuku poncono kok iki. Yen aku nesu aku gempuk. Kuku iso aku dhewe. Aduh, itu bersyukur. Mosok. Nek lemes ngene kok. Ditekuk gimana kena ngene kok. Ya aku nesu kok. Aku wis nesu kenceng. Wani tenan lho. Iki totoane bur manuk lho iki. Ojo nyepeleke lho. Wani tenan ora? Wani ngono. Yo. Pantun, pantun saya su. Pantun. Totoane bur manuk. Pantun. Ampun kesuwen sago kali lebete wonten ing Brabaru aja jangan jenjang mawon jangan jakake sing tenanan acai rasane omah makan supaya adil-adil kopine cok dir-direndung tarik gawe nang tiri sing tenanan sing semangat buat payro botol nang mriko yang kota iman di bang saya hawaku manto yang ngalau kawan aku kowe selalu opo yang turuti yang kowe ngalah kawaku kowe selalu opo akal tak wujudi aku ini ngalah kawan Suratri Mongkro temanmu itu temanmu wong jelek mati piye wong mati akep bobo ora kena deman saut pedhot lambungmu e Brotosena
supados unggul julidipun mangke madhep wonten pundi yen turut tangan kula sinten anipun menika saenipun menika madhep wonten ing idul tegese piye menika ing tangan kiblat papat 5 manjang kacaipun jago sampeyan madhep wonten ing madhep idul nggih margoni idul ing mangke ngadepi kaliyan nopo taun dan sama dengan madhep idul ngadepi kaliyan nopo taun nek sampeyan iku jago sampeyan madhep idul nopo taun ngadepi kaliyan nopo sari di panganan kok sing baku main dongake supaya menang nggih kula dongake menang hakikat saring anak mandi tenan man nangis kecil langsung menang bocah cilik nangis sampean dungani meneng hebat yang hebat apa bocah yang mati tangan kula niki jago sampeyan iku mesti menang mergo jumlah niku wonten 6 sak niku 6 piye Mbak Dok tangan niku wonten 6 niku dadi menang kalah siji menang loro kalah telu menang papat kalah 5 menang 6 menang nani sing tenanan Mbak kanji Gusti Sanjungan sak kalangan iki sampun kula bengi uyah kali tahu ya kali tahu uyah tenanan iki ben mati oh sangune Mbak boten sak kula boten pengen boten iki sangune tadi jampi saya boten kula boten butuh wonten iki bawa Mbak sampean boten butuh duit butuh kok butuh menang tenan Mbak jago iki wis tak jagate menang menang yo karo kowe kalah yo karo kowe ngono tak wis entuk amplop
ngate kalah iki ini karepku dhewe iki wah bangetan ya kowe kuwi hari sing luput aku mangkatku dengan sapwargo nanti akan manjuro gini aku rupuk wene yopopo banyu yora panganan yora masalah ini mau lesu lo jepuli kita bangetan yowi dipotong nanti cagu ini lesu nanti cari yang merayu mangan disik melebu mangan disik bro selo yang bro selo bos mancing wonten sangkar kembul bojo arso ditaharan sini berkelampesan bro selo wonten namo lengan kuwi bueng pangkon limbuan pak dalang kesuwen oh dipinangkani yo to sing dene jumeneng kabeh meteli toko prau layar mau dibacutnya ojo dipleroki terus mau manut gampang suling yo kena wis kudu layangan yo ora apa-apa ayo sing dene jumeneng kabeh ben ketok jiro lu mat mau nembek jangan